Sampun adilenggah kagem sumawana pamestri sangyaning para sanaketang ingkang sampun kepareng bapaan piramu wonten pikalenggan siang menika hanyeng guyung krida pangkrakiting asmara saking keluarga panjenenganipun Bapak Badri miwah Bapak Kanto ingkang kalenggan siang menika kaadanan hangemuti lomak sananing kawontenan nut dewasaning wanci ing samangkih monggo sedaya pangangkah ingkang sampun jinangka samangke saged katindhaken linangkung dhateng panjenenganipun Kadang Guru Sumbaga linangkung dhateng Prokadang Panyengboyong Campursari kadang-kadang audio video mewah fotografer nggih saged hanjumuhaken dimen menapa piranti ingkang kaasta saged safety samudayanipun kangkah sedaya lumampah kanthi sae piranti mewah uga rampe saged rineksa murih sembadaning pakaryan wonten ing wanci kalenggahan siang menika dening samangke tumataning prastawa gati kelaring adicara panggih temanten sarimbit Nimas Ayu Gita dalah pun Abagus Agung Rohim tumunten badhe kalampah wiwitanipun kalampahe risang temanten sarimbit hangadani upacara panggih ing ngarasa saderengipun badhe kapanggihaken badhe tumata upacara pasrah miwah panapi dene ingkang kepareng hamandikani gati sepisan panjenenganipun Bapak Badhi Resa Wijaya minangka kadang paraga pasrah dene ingkang kajibahan nampi kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Margu Sodikrama kinapit panjenenganipun Bapak Bejo miwah Bapak Kiyanto dene kadang pangrakit pandhodok ing wonten panjenenganipun Bapak Badhi Resa Wijaya rinakit kinapit panjenenganipun Bapak Supiyan miwah panjenenganipun Bapak Wadi purnanipun ing samangke adicara panggih pineraing temanten sarimbit kalampah nampi pakurmatan wijining para kadang graneng genya asok wujud daharan miwah swagata ingkang sampun tumata kalampah badhe nyuwun parilah manjing sarana kakidungan dene purnanipun atur wambak Yayiwana panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang sampun kepareng hangrakit sekar widataning palakrami kembali adicara maida hasanah kababar dening panjenenganipun Rama Yai Abdul Aziz sagung para tamu haniti dewasaning wanci sumangga ing samanggih wiwitaning upacara ingkang urip sepisan karana tasih kalampah dumawa ing tirta Jawa kasuwun nyawisaken song-song linangkung dhateng para kadang panawuh krida muring samangkih lumampah ing pinanganten sarimbit kawiwitan pinanganten pamestri nggih badhe malbeng sasana wisudan kepareng badhe pinayungan ing karahayu dene lumampah ing krida dharma ing samangkih kula sakadang ruang lumantar cakra budaya ingkang badhe hangrenggani tumanggating para kadang panawuh krida ing samangkih tumuli badhe kawiwitan muhu caos kecala dhateng panjenenganipun Ibu Pangrengga katraning adicara wijining temanten pamestri ing samangkih tumuli badhe kawiwaha sumangga cawis samudayanipun dening samangkih nyuwun parilah linangkung dhateng para kadang sepuh para pinter ingkang maha petlur budi mugi kalampahing dharma wonten pikalenggan siang menika manggih ing kayuwana lere kadang panawuh krida saged
paring sasmita dhateng kadang guru paes dimening samangke sinaosa Jawa ngasta songsong ira uga ranti dimen pinangan dan saged enggal kalebetaken.
Dening samangke sumusu mantang kemanten aku sinardan sok ngaraning bangsa gumantos lumaku ngan mojo pinanganten aku semua ing samangke dening bocah keluarga kekalih Bowo ganti rasa wijaya Bowo marang dosa dinapa angatan wajib Lampang pinanganten kakung lir kadidene manggih ing kawilujengan sakmarga lampahira Jemajaring tuturing aku suka tanggol ingkang kuminggun rumah papan dari sojoyo Tetelo samantekan lati Tetelo amat jengkujo Darmo bekti Kandojok Poling pasawan aku Mereka Sang geting salam Oleh hati Yaki Sakoko kandung Lumang pangakojo Irting samadaning babarisan Keluarga kekalih hati Babar sedya Dodok harga Dene panjenenganipun Bapak Margo Sadikomo kepareng siyoga lumawat ngarsaning para kadang tamu panjenenganipun Bapak Budi Badir Suwijaya samanten ugi Angelo Kondo Bapak pangandikan pinanggih Bapak Sukono Andi Bapak Bejo Bapak Yanto Aturaken sewu jatuni pamaten nuwun tunggu semaring kadang tandur sampun kepareng paring dhateng sampun kanthi menika boten kedupen langkung nuwun kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Sistem Rahayu tansah sumundhul kajiyo kasaliro gunakan kula tengah panjenengan dewi. Kanthi niku mugi wonten panipun kula nderek sumados tunjuk wonten sanipun para sesepuh ini sepuh sesepuh kasih ini sampun ana ing pamawat wedha ing pituturipun ingkang pantes kalamunipun dari tinggi terus tinapeten nunggu wonten sanipun para alim para ulama ketelorin kendali datang kendak Amerik coba ngirit lergining pustaka suci wahyu ilahi ingkang mongko panuntun kiblating panimbah saged tumrap ingkang kudu luhur ing Gusti. Nunggu wonten sanipun para pangarsetana pangayon panegak pangemban satriya manggala tanpa maning praja linantung Bapak Ketua Tuanggaling Padusunan Wanariki ingkang pantos pinindhian sadurunge kahormatan. Nunggu wonten nasanipun para kadang seniman Swarawati dicampur sari ingkang mongko oyot pamekaring budaya dipun ingkang pusat yelolo nunggu wonten sanipun Ibu Bapa Kanto ingkang kasendhen mangun rapaning kebisanan ingkang dihormatan sumrambah para tamu putri kadung minulya ingkang kapategan ing sutresna amuk pasang paliman kaduk mugi pinedhena alindhune yang pelaksana tadah keduka tedak ing paninggi mugi kaliwanana kula nggone jejere manungsa ingkang saben dinten tedak bisa pitak saklantah tedak ing sawah tanjang sak menggawe toto krama basa menawa dene parama sastra bodine gempil kamardikan panjenengan ingkang kapendhet eco dalah kita laras gumeng bendoroso patunggo sak etawi kedah iki kadoyo minangkani panyunipun kadang kula sepuh Raka Mas Badri ingkang lenggah dalem wonten padusunan Banyumari kula kinen matur wonten ngesanipun Ibu Bapa Kanto Imbuan Nariki anamung saderengipun kula ngaturaken lenggah kosong dadi sedya ingkang luhur pramila sumangga tansah sareng-sareng nunjukaken dalah puji syukur wonten ing dalem Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun kepareng babar kanugrahan kawilujengan ingkang kasanggang kajiwa lan kasalira dumateng kula dalah panjenengan sedaya kapitik wonten titi wanci siang dukap sonten punika panjenengan dalasan kula tasih kepareng rawuh wonten dalemipun Ibu Bapa Kanto Imbuan Nariki kanthi wilujeng tebu saking Borobudur sambil kala iki karono peparinging Gusti Kang Mordendra ingkang sepisan kula tasih kepareng aturaken salam taklim saking panjenenganipun Ibu Bapa Badri ingkang mapan saking Banyumari mugi-mugi katur dumateng panjenenganipun Ibu Bapa Kanto Imbuan Nariki inggih namung sinartan puji donga saha pangestu anggenipun Ibu Bapa Kanto saperangan tetepi darmaning asepuh kepareng ragit sekar sembaka mulya sak kembaran mugi tansah minenggun suka basuki inggih karono Jatmojo pinanganten sarindi sak mangke sampun dumugi titi wanci tumapak ing ati pramila kanthi menika Jatmojo pinanganten pandalu ingkang sesilih Adimas Bagus Agung Rohim tumuli kula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Bapa Kanto utawi kula pasrahaken. Namung kewala nyemuti putra panjalunipun Ibu Bapa Badri sinaosa sampun ageng jeblok sindorane.
Namung tasih betahaken seserpan panggula wentah saking tiyang sepuh kekalih mugi sakmangke saged nyembadani menapa ingkang dados kekudanganipun para nimbuna ingkang sampun cintono ing marga. Ugi kula derek pesen utawi derek dipun eling dumateng para kadang piranen ing padusunan Puan Ngariki kok pilih anak mas Bagus Agung Rohim kapinujon wonten ing padusunan Puan Ngariki menawi kemajon kula nyuwun dipun unduraken namung menawi kirang mundur kula nyuwun dipun dorong dipun tutuyung mulai sakmangke saged sababar kaliyan para warga ing padusunan Puan Ngariki. Dados kula nyuwun supados lare menika dipun paringi pandhangan ampun dipun kandhelaken kemawon. Wonten ingkang salajengipun bilih panjenenganipun Ibu Bapa Kantong ugi nyuwun dumateng panjenenganipun Bapa Gadri supados para kadang Pandhawa nderekaken Jatmojo pinanganten Panjalu saged sowan wonten padusunan Puan Ngariki. Bilih sedaya kalepatan anggen kula ngirit para kadang Pandhawa kadang Brayat saestu damel kula saha kuciwane penggalipun Ibu Bapa Kantong saestu kula nyuwun jagunging pangastana. Wonten ingkang salajengipun bilih panjenenganipun Ibu Bapa Gadri enjang antawasipun tabuh setunggal Jatmojo pinanganten Sarimpit kasuwun badhe kadoyong wonten padusunan Banyumari kepareng badhe dipun suwunaken Idi Pandonga sapangestu dumateng para sepuh ing padusunan Banyumari. Wonten ingkang pungkasan bilih sakmangke menawi sampun wonten pratandha cetha pengara paripurnaning pahargyan menika kula dalah para pendherek ing Sang Binargya pinanganten Panjalu tumuli badhe bidhal nyuwun pamit wangsul namung Idi Pandonga sapangestu panjenengan ingkang kula suwun mugi-mugi lampah kula dalah para pendherek ing Sang Binargya pinanganten Panjalu tansah mangke kawilujengan dumugi ing dalem saged kempal manunggal dumateng keluarga. Namung makaten ingkang saged kula aturaken Purwa Madya dalah husana kathah klentune ngatur. Mugi panjenengan sedaya kersa ambedhal tambak ngluturaken sih agunging samudra pangaksama mugi kasawatna dumateng jiwangga kula. Minangka puput pepet pepuntaning ngatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kundur dumateng pangendhara. Nuwun monggo. Tumuli katampi kanthi sukalananing kalih. Panjenenganipun ingkang kinasih kadang kula sepuh Popo Margo Sodikromo nampi sasmito. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la hawla wala quwata illa billah. Amma ba'du. Kawulijengan katentreman menapa tini kabagyan mugi tansah lumintu tumedhak tumanduk ing jiwangga sagung dumadi. Nuwun sangyaning para tamu kakung Sumawana Putri ingkang tansah kinaroban ing Sih Yono Basuki, para sesepuh bini sepuh miang kasepuhan ingkang sampun buntos ulaing pangraos limbat ulaing pambudi pantes kalamunta den pinundi-pundi pangban pangbating praja satriyaning negari lan inggih untaminipun pengganipun Bapak Kepala Desa ingkang tansah rumeksa kawibataning praja sarana murid
tentrem ayeming para kawula dasih ingkang sadu pantas sinudarsana. Mboten katalupen panjenenganipun Ibu dalah Bapa pisan Sutresna lan inggih panjenenganipun Bapa Badri ingkang lenggah inggih saking dusun Banyumari ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan linangkung ugi dumateng kadang duta acara lan inggih yenanipun Nak Mas Badi mewah pangaya ing risang pinanganten jalu ingkang tansah winantu ing suka lan basuki sangyaning para tamu kakung Sumawana Putri ingkang tansah winantu ing kaweriyan kanthi linambaran pepayung budi rahayu mugia diagungna pakaksama keparenga kula lumarap ngabiyantara sawetawis ambirat raos kamardikan handika lenggah sami ingkang regalanipun sami wawan gunem laras saestu afratipun nuhoni saking pamutahipun kadang kula anem lan inggih Adimas Kanto Sagudrah Sakula Wangsa awit saking keberengipun kula piniji pinangka sulih salira kinen ngaturaken menggal kaseng sedya dharma mastutinipun lan inggih kepareng hananggapi atur pangandikan pasrahipun risang pinanganten jalu ingkang katemben kawedharaken. Namung saderengipun kula murwakani nanggapi atur pangandikan panjenenganipun nglenggana budidayane manungsa ingkang kirang samurna datan saged bangkit inggahipun rebane kang mahanasa. Pramila kepareng kula dherekaken nuhung wonten pangwasaning Gusti ingkang Maha Agung ngonjokaken ras puji dalah syukur inggih awit saking sih wilasa ingkang sampun karumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula mugia tansah rahayu sagung dumadi. Shalawat salam mugia tansah katur kunjuk dumateng panutan kita Sang Guru Sejati jalma pinesti inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng-paring damaring lampah panjenengan sedaya lan kula tumuju wonten ing madyaning kesaenan. Wondene salajengipun lan inggih panjenenganipun kadang narpa cundaka ngaturaken saos pangabekti ngaturaken salam taklim katur panjenenganipun Bapa pisan lan inggih Bapa Kanto dalah Gudrah kula wangsa sampun katampi kanthi bingah ebaing manah kepareng kula ikraraken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi caos pangabekti salam taklim mugi handayana supeketing anggenipun kekadangan lan ugi anggenipun mangun bepisanan wonten ing ari kalenggan dinten menika ngantos langgeng sak laminipun. Jumbuh kalian atur pangandikanipun kadang narpa cundaka sak sampunipun gumolong giliking rembak jangkep anggenipun sesarengan nindakaken satunggaling pepetangan panjenenganipun Nak Mas
Kanto dalah keluarga kepareng ngudanani ujaring para pujangga ingkang sampun jinempun ing maruta pinandung ing akasa. Saperangan kepareng anetepi daran maning aksang netepi darmaning sepuh lan inggih kepareng mula kramakaken putra-putrinipun ingkang asesilih Nimas Ayu Gita ingkang jinatu krami kaliyan Nak Mas Bagus Agung Prasetyo sampun katindakaken ijab kabul sah menggaing agami rikala wau enjang kirang langkung tabuh 8 mapan wonten ing dalem ing mriki inggih karana pikantuk jurung donga pangestu dhateng para sepuh bini sepuh linangkung keluarga saking dusun Banyumari tumapak ing ijab kabul tansah pinaringan lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Anamung mbok bilih sedaya kala wau kathah kekiranganipun anggenipun amiwaha putra saestu lumantar kula panjenenganipun Nak Mas Kanto nyuwun lumunturing samudra pangaksana. Wondene salajengipun pasrahipun pinanganten jalu inggih Nak Mas Bagus Agung Prasetyo saestu kula tampi kanthi bingah-bingahing manah ing semangkih badhe kula aturaken mbok bilih sampun dumugi wanci tumapaking gati badhe kapanggihaken saha badhe kalenggahaken wonten ing sasana rengga ingkang sampun cumawis lan ugi saklajengipun babagan panggula wentah saha pitedah sinaosa mekaten ugi kosok wangsulipun bilih anak kula kita ugi yuswanipun nembe jangkep tok nggih nembe jangkep pramila sedaya wau tasih betahaken wewarah saking tiyang sepuh sekalian pramila monggo kanthi mat sinamadan sareng-sareng mugi anggenipun badhe lelomban putra sekalian tansah nampi kebaing raos kabingan tansah tinunggalan panjalmaning Bathara Wisnu lahir ngantos dumugi batosipun satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Salajengipun penanipun Bapak Kanto ngaturaken agunging pamatur nuwun kanthi sanget saking panjenenganipun Bapak pisan Nak Mas Badri pilih kanthi rawuh panjenengan sinaso suasana hujan namung kanyata keluarga sedaya sampun kepareng handharekaken namung kewala mbok pilih anggenipun hananggapi keluarga pinanipun Nak Mas Kanto kirang samudayanipun mugi tadah lumunturing samudra pangaksama. Atur ingkang pungasan penanipun kadang narpa cendhaka kepareng ngaturaken mbok pilih dinten ngenjang tabuh setunggal nggih putra risang pinanganten sarimbit kepareng badhe kaboyong wonten dusun Banyumari ing pengajap badhe kasuwunaken tambahing donga pangestu dumateng keluarga dusun Banyumari lumantar kula pendanipun Nak Mas Kanto dalasan keluarga namung kepareng ngestokaken dawuhipun Bapak pisan insyaallah dinten enjang-enjang yang langkung jam setunggal kepareng
badhe kadherekaken sowan wonten ing penanipun Bapak Badri. Kirang langkung mekaten mbok bilih penyanipun atur pangandikan mbok bilih pepanggihan ing ari kalengan menika sampun dumugi ing paripurna kebadhe kepareng nyuwun pamit kundur. Panjenenganipun namas kanto dalasan keluarga namung saged nderekaken sugeng kundur. Mugi sak jengkar panjenengan saking menika papan ngantos dumugi dalem panjenengan soang-soang tansah pinayuhan kawurujengan widodo kalih saking rupido. Mekaten saking kula manggapi atur pasrahipun risang pinanganten jalu kanthi puput pepat pepundhon ing atur wiwit purwa madya lan wusana singpar saking reh tata basa lagak lagon lagian ingkang kirang nuju prana saestu kula nyuwun lumuntur ing samudra pangaksami kanthi pungkasan ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kundur dumateng pambiyawara nuwun kula nuwun. Monggo kata kekalih kabaran salat asta kedaya paripurna sampun pisan bunta kekalih amasraken atmaja kinangan dan saringgit punipun ing panyuwunan ingkang nyata sinartan panggih temanten ing sasana pepanggihan.